Sinang pasar loak mulyawan nek liwat dupa. Aduh. Wong saiki gak peduli wis anak-anak kepingin nggodha prawan sampai ketata beca. Paribasane wak urang gak ana buntute. Tuku sewek mele sing ireng wong wis tuwek bolak-balik moteng. Kepulauan Indonesia uga disebut duwe pantara, artine pulo-pulo diantara dua benua Asia lan Australia uga samudra Pasifik lan samudra Indonesia. Indonesia terdiri saka suku-suku bangsa Aceh, Batak, Kuku, Minangkabau, Lampung, Jaya. Baduy, Banjarjaya, Tengger, Jawa, Madura, Bokes, Makassar, Toraja, uga Gorontalo, Sangir, Sasak, Sumbawa, Flores Timor, Banda, Ambon, Ternate, Irian, Surabaya. Senajan terdiri saka suku-suku bangsa tapi semboyane bineka tunggal ika. Saka Sabang sampe Merauke mula iku kabeh dudu awang najan liya suku agamane tapi bersatu bangun negara. Toleh bojo sak dalan-dalan tapi nek toleh jodoh rada kangelan. Ojo gawe tara serampangan akhire oleh wong wedok nek sing jagoan
sing gak neriman kula gawene wani barek wong lanang blonjo wis cukup ngomong kurang wong wedok ngono iku gak kenek gawe pedarengan blonjone kurang gawe ning ringi oleh masake cuma sedikit gak tau adus ambune rambute sampe tengi sing lanang budal nyambut sing wedok budal bunyi wong wedok ngono iku pancene sembrono soal rumah tangga mula gak dipentingno rumane wis ayu nampung lanang tega lek sing lanang budal nyambut gawe sing wedok nglebokno Bathara Kala sing lanang teko dheweke gawe jalaran tekane telat jare den duwe simpenan teko kesel-kesel sing lanang dijak gegeran mula akhire sing wedok ngajak pegatan mula keturutan dulur saiki dadi rondo pancen iku sing dikarepno jare wong rumah tangga iku marai soro sing enak urip ijen iso nglumpuhno donya karepe mono emo nyekel duwe setitik bentino manane sate-satean kentang lan bestek bareng gak nyekel duwe dheweke duwe taktik nyambut gawene budal bengi dadak barek gawa plastik budal bengi kira-kira jam 6:30 ditutno arek lanang-lanang barek goyang sapa nok peteng-petengan brasak-brasak no tengah tebu bareng plastik dibeber gludak-gluduk dadak bagar jatuh tapokmu kapan yo ayo mlaku-mlaku ya ayo mulai aduh ayo maneh aduh dengkek umat ngene kok akal-akal rabi loro lah tapi mbok tuwa bareng mbok nom ya padha ae klambine ya kembaran cewek ya kembaran kalunge ya padha ae mbok nom setengah kilo mbok tuwek ya setengah kilo tapi kabeh wesi lek umat dipunya ongkos kota lek gak kredit ya gak iso tuku ae nah dan tuku sawo milio sing punter wong rabi loro nang geger pegel reni-reni jajan barubi gak ate ulo gak enak rasane cili-cili akal-akal rabi ditarik blonjo umat ayane yuyu mbak ayu apa penoyo dak liru wong untune karime telu gawe gelungan sak rodane bemu aku biyen
kira-kira jam 2:30 tak totok lawange dicukuki asu kira-kira dianggep aku maling aku mlayu sifat kopeng aku nyentung nang burine jeding asu tak sawat dadak kain-kain tak delani tak totok lawange mula kesuwen tak buka dhewe nduk jero peteng gak ono lampune mlebu kamare anake dadak kliru babone dindi kapandi peno mabu apenane bengi kate gawe topi kudu arek wedok sampe kecemplung kali bareng entas awake kloncong kerasa adem atine bengong boleh ngalor lek liwat jero kampung ana kere api-api kok yo diambung boleh ngalor lek liwat sawah wong perlu nendang toto omah mlebune kesusu ketatap lawang tengah tiba kejengkang katoke bedang urunge kon terus kahlelir wong gak ngerti nek ana sing nyanding katoke bedak dheweke gak eling bareng ana opa-opa dadak didi kepoce mana tikus le namung semanten kidungan kula sae lan boten emboro ada oso halo nyo Kartolo waras ah waras lah lah iya waras koyo ngene kurune lah lek lara kari sak pira sak beting mbeke ya iki lho jange ana lambe abuh gak kena tangane wong liya iki lah kena apa kena jotos kuwi ojo murang-muringan ta kon iku kon kae cilik durung tau mimisen niku ojo mangkelan ngono lah ngancen awake guru mikir apa sih lho iki kon ngarani aku iki apa sih guru keliru lah ya apa iki ngono gak guru ya apa ya halu gak diwawu daging iki yo padha ae gak ngono mikir apa jung oleh gak sedih ya apa lho wong urip ana ndek kutha iya terus kakek penggawe aku iki rok-rok asem sedina nyambut gawe 2 dina prei 2 dina nyambut gawe 3 dina hari besar anake pira kabeh 4 omah pinggir rembong kakek omah pinggir rembong arek sik cilik lho temenan sik doyan-doyane mangan semego-semego upama pitik ya akeh selambere. Ha iya sik. Apa akeh selambere iku lho. Pitik sik semlamber-semlambere. Karepku ngono lah kecantol untu ya. Ayo wong pitik sik semlamber-semlambere doyan-doyane mangan, upama arek sik doyan-doyane nyucuk lak ngono. Omonganmu rumangsaku anakku ki doro ngono ta. Panjene sumpek kanjene. Arek cilik wis sak ketoke. Lho temenan lho esuk ana ini wong dodol es. Gak ngerti nek wong tuwa gak nyambut gawe arek telu njaluk es kabeh. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah nelongso lho. Iya. Awan titik ana mikul soto. Iki anakku njaluk. Wong tuwa gak nyekel duwe. Wadah tambah ngersu lho. Lah iya war, sore titik ana mikul mayit. Anakku yang njaluk emak. Omonganmu kon ora apa ana mayit kon dodono iki. Lah arek cilik mosok ngerti lek mayit tak terima wong dodol gethuk lindri lak ngono ah. Arek papat yo gak njaluk mayit buyar dhewe-dhewe. Oleh wedi ya. Wedi lho. Mulan tak nyambut gawe yo. Ya apa sih melak aku ah. Mbok nek ngono. Pendengaran tajam ta? Sopo? Peno tajam pendengarane. Tajam. Penglihatan. Lu jelas, napas lu dawa, playu, banter, 100 kilo, bongkok. Ngandidik, kuat ta? Iya, Pak. Kuat ngandidik. Mbok nek didik-didik ngene. Ijazah duwe ijazah. Oh, duwe. Ijazah duwe ya? Duwe. Izin orang tua? Oh, mesti diizini. Ayo malah aku mbah nek ngono ayo, begal. Oh, kabulo kacate ya. Napa kok gak gelem? Gak sampel nyene ngono. Apa? Oh. Kan gak ngerti nek jaman saiki penjagaan ketat.
keamanane kampung iya maupun di jalan-jalan raya hansip saiki wadah iya sudah dilebar-luaskan. apa dilebar-luaskan iki mamulo lek ngomong jendelane buka ya ngene iki lho disebarluaskan lho lah iya tapi carane sing dadi mosok lho sembarang ono carane pene kok aja wedi akibate wedi apa sih lho ya apa lek kecekel ngono ta lho jelas lho wong berbuat itu pasti ya nek berbuat apik wong berbuat elek itu pasti dicekel iya nek dicekel bapak polisi dicekel cek langsung nang kantor polisi iya nek dicekel penduduk ditangkidut anak dicekel penduduk apa digepuki wah sanggepen pijet lah bubuk pijet bubuk apa wong balung kutur mreteli ta aku ngajak wong lek gak turune gento gak gelem aku ya apa lek gak turune gento ya gak gelem nek tak pikir ya aku ya krungu kabar nek kono pancen balane bajingan gak ngono lha apa aku kok bajing-bajingno lha apa aku kon gento-gento gelem ayo gelem wis saiki ngene pamane peno wong sugih aku bekali ngono ah peno liwat aku liwat kene ya tak cegat ya mulai teko kono hur dah lho kok bidek ae apa sih lek gak bidek ya ngomong apa aku ya menyo pring ngono lho pring ah hur dah pring iya hur dah pring sapa iki kancamu Munawar Munawar sing karo iku sapa lah ngono kene kok rimang takon iki kon iki gak kenal mune wong sugih ngono lho ngono hur dah pring sapa iki wong sugih apa sugih utang lho aku iki begal ta jange ngewangi nyauri utangmu kon iki tolong omahmu dolen kok kon iki wong sugih donya oh sugih donya hur dah pring sapa wong sugih donya ape nandi ya gak lunga-lunga gak lunga-lunga kon iki wong sugih remek ta ya apa kon nang Jakarta ngono war ora ndi iya hur dah pring sapa iki wong sugih ape nandi nang Jakarta nggawa apa iki gak nggawa apa-apa gak nggawa apa-apa lek kon gak nggawa apa-apa sing tak begal bendomu ngono nggawa tas nggawa tas hur dah pring sapa iki wong sugih nggawa apa nggawa tas apa tas semen dudu tas semun ah nanti tas seman wah tas kulitnya apa kulitnya duren aduh kulitnya duren iya jaluk rong juring ayo apa ngasap batukmu kulitnya sapi oh kulitnya sapi hurda kulitnya sapi hurda pring sapi wong sugih apa nanti nang Jakarta nggawa apa nggawa tas isine oh isine kecoa piro kabeh 4 jaluk loro apa gaya apa digoreng kita cabe brengos wah arek lha kok nggo kecoa iku isine dhuwit hur dah pring sapa wong sugih nggawa apa iki nggawa tas isine dhuwit tak jaluk nyok lho aja kekno cek muring-muring aku iki oh ngono tak jaluk oleh siapa saya lah kon Kartolo lah kon iki sapa li sapa nek kon gak Kartolo kon gak tau didek-dek wong gendeng ya nanti nimbang kon durung tau diraupi wong linggis aku kon gak kenal bare aku oh gak kenal siapa saya tidak tahu tidak kenal bawa uang bawa saya minta tidak boleh pilih satu di antara dua harta atau nyawa atau harta nyawa atau harta lah karepmu ya apa harta atau nyawa oh iya apa mbok harta atau nyawa oh pilih ini kok penting harta atau nyawa kok pilih ya apa sih berat nyawa juga berat barang berat Jawa sampai berat Jawa ya aku berat nyawa juga berat barang jadi berat nyawa dan barang apa iki njero klambi iki iyalah rembuk-rembuk iki le kon tutupi iya rembuk-rembuk iya alah ilak derijimu kan utak-utik apa deriji kon gak tau digancu wong lah apa sih pistol apa pistol lah iya saya minta tidak boleh tembak tor mate ya wong begali kudu ngono nek wonge mati barangnya digawa ngono ah bisa ya wis bisa ya iya saiki acak aku wong sugih peno bekali engko tak dhisik iku sapa sing gegek ayo
Ayo saiki peno begale aku wong sugih. Ayo begali aku. Begale nggo apa? Lho nggawa pentung. Aku nggawa barang ya. Lho kabelo kajate ae. Lah apa? Wong aku durung iso mbacok, aku kena bacok dhisik. Kon nggo apa? Berange gorene. Aku nggo pistol. Lho ngono arene. Aku kate bacok 2 kilo aku kon tembak mati aku. Lah kon nggo apa? Wis pistole aku. Aku nggo bedil. Engko tak dhisik iki jange begal tak perang iki. Lah ya kon nggo apa pistol lah? Aku pistol. Lah nang sugih liwat cegaten. Iya. Potongane kaya wong sugih tapi gak gablek wong iki. Arek kagem nyekat. Potongane kaya wong sugih, masih kaya ngene lho. Kucing rembes saya gak duwe. Arek iki kok ngomel ae arek iki. Ayo apa? Gak diurdana ya apa? Hurda kaya kon mang. Mung sik latihan dadakno golek wong sugih. Hurda, pring. Wong ndi kan? Wong wetane kali. Kate nang ndi? Nang kulone kali. Tak elingno, Dik. Apa? Tengahe kali kana uwote. Waduh. Iki suarane iso nyongo. Kana uwote. Oh, kali kalian. Kali kalian. Hurda, pring. Wong ndi? Wong sugih. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Iya budal. Budal. Arek iki ketimbang ketinggalan sepur Dik. Cegaten ngono war. Cegaten. Kok nyegat. Tur tas delon ana wong gungsu untune mau angap lho. Arek iki begejekan tak kandhane suari pisan ngono. Ayo, hurda, pring. Kate nang ndi? Nang Jakarta. Gawa apa? Tas. Tak jaluk. Kaleh. Lho, Kaleh. Iya. Lho, kaleh tem. Kaleh. Tak pateni kok. Tak laporno Pak Lurah. Lho, lan kok dhisik. Waduh, mati aku lho. Gak kon Kok dhisik kate mateni aku. Lho, gak kon jangan bolong aku. Lah apa? Kon mang lak ngawiti ya. Iya. Saiki pungkasane kon kok mateni aku kon. Ya apa? Sing Senejak mang lak yo kon celo. Pungkasane aku kate kon lapor nang Pak Lurah iki lho. Wis ngene war, aku nyoba pikiranmu. Iya. Nyambut galiane gak kurang tukang batu ta. Iya. Nyambut gawe becak, pokok gak bekal. Pakai masa zaman saiki masa pembangunan. Nek bekal iku melanggar hukum. Iya. Dulu kalau Sapa ya? Saparia. Anu Saparu. Oh, Kartolo. Iya, memenawar. Iya, Ri. Coba rek kon rame ini. Geger. Kok niku geger lha? Kon aja ngurus wong geger. Pikirin sepatumu iki lho. Semiren kaya budunge tikus ngono. Iki wis kok sulno ping pira iki? Wong aja ngenyek perkara sepatu. Sing penting lah pribadine. Penting iku pribadine bener kata lo iku. Ono kabar apa? Wis ana panggonan ngono iku nek rukun. Rusak. Nek gak rukun. Rusak. Arek iki kupinge tambah mencelekan maneh. Ono kabar apa lek rukun? Umpamane ana rusake motor. Yo, reparasi sanggup memperbaiki. Mulai bener ya. Rusake sepeda. Garasi. Rusake untu. Omonganmu gak enak arek kok. Oh, sore tak rungokno wong iku mbok sing gelek anjang sono namae kanca. Ono apa sih, Tri? Ono kabar mengesankan nek. Loh, masa? Lho, yo aku wingi lak nulung wong ta. Syukur ta wong urip ku wajibe tetulung iki. Wong apa iku? Nulung wong wedok. Beke wong dempil. Kok kon iku padane. Lentrik wong dempil. Wong wedok? Iya, kok tulung. Heeh. Secara wong wedok iku lak wis penggaweanmu. Nek iku gak nulung kok. Lha apa? Wis penggaweanmu. Aja dilodong iku. Lho, wis penggawean arek iki lek nulung wong wedok aja kuwatir. Terang-terangan ya, irung nek kadek ndukuri irung kadek ana caplake. Wis. Terus gak caplak rek. Apa? Kon niku olehmu menghina iku. Wong wedok apa kok tulung iki kandeng-andeng iki. Tak tulung rek. Tak delok wong wedok iku mangkok wedok mulai cilik. Oh, dadi gendeng akon iki. Terus tak gawe mule. Iya. Nek omah iku rek rong dina gak doyan mangan, matek saiki. Lho, wis mati poles iki kok wis. Sak jendik-jendikane ya. Ah ya kabeh war wong mati kok. Lah kamu mati nang mati ya lek cecok ngono ah. Buntute tugel sik iso kogel-kogel. Oh, ya kabeh mati wis. Wis mati ya tulungan pisan kuburan sempurnakno. Lho, jane tak kubur iku rek, aku gak iso. Carane ngubur wong mati ya wis. Gak iso ngubur wong mati. Iki masyarakat nomor piro arek iki? Kon iku manggon nduk kampung to manggon nduk alas? Lho, nek kampung. Wis gak tau ngubur wong mati. Aku mulai cilik gak tau iku. Wong mati ya termasuk mayit iki didusi, disuceni. Nganggo didusi barang. Didusi ya. Iya. Mari disuceni, mari disuceni terus iku lho dibuntel. Oh, dibuntel. Iya. Dibuntel apa lho? Godhong jati, ya. Oh, tadi wong mati iki dibuntel godhong jati ta. Gendeng kon suri.
ngono yo nganut kon niku. Aja takon Kertolo. Kok dhisik ta? Lah dibuntel apa, War? Waduh, adate wong mati nek wis mari disudeni dibuntel awo. Oh, termasuk kain. Yo. Pirang meter, War? 15 meter. 15? Iya. Lho gak 7 meter ta? 7 utawa 9. Oh, sing 9 karo sing mati. Yo. Lah luwene 6 meter. Lah iki kemejan kok mek celana kuwi. Kok dhisik takon gak kelamben-kelamben nek ana wong mati, War. Nano ta, War? Nek wis Buntel? buntel Mm-mm. terus ditaleni. Talene apa? Kawat. Kon niku ngramut wong mati tangga keranjang kon niku. Wis takon apa ri? Takon apa ri? Oh, ditaleni apa lho? Ditaleni kain ya dhuwur siji, tengah siji, ngisor siji. Termasuk telu. Telu. Sebab wong mati kanggonan budidaya rasa. Iya. Nek mari ditaleni, Terus digawa, dilebokno lebokno ndi? nang jero kulkas, ya. Sik takon niku ngopen es kaya apa? Kalkus ya kok kalkus. Ana wong mati dilebokno Lah kulkas. kono menawari lho. Aku gak guyon. Tolong kempel ngandani yo dilebokno kulkas. Dilebokno ndi, Mas? Nek wis mari dibuntel dilebokno terdelok. Pendosa. Pendosa. Iya. Iku terus dibudalno. Budal nandi? Nang rumah gadek. Oh, digadekno ya. Lah wong mati digadekno iku. Aja guyon kok tak titik untu-untu. Digo nang kuburan ya terus Iya. dilebokno kuburan diuruki. Turuki, nek mari turuki. Kayak tenger. Piro lho? Situ. Cekek endi? Dalah tengah. Lho, lak nek udele sing Wendeng Nah, loro ri. Loro. Didekek sirahe karo sikile. Nek mari tenger loro siram mbek sikil, Marno disiram kembang. kembang apa, War? Kembang turi sak bumbune pecel. Kok sik ta iki nyiram wong mati ta golek sego pecel. Iki kok terus disiram dikei kembang terus diwacakno. Diwacakno apa? Nini lara mata. Ngewangi wong-wong tambah gak karu-karuan. Mosok wong ngrumat wong mati kok gak iso lak kebacut ta. Gak mungkin sapare paling yo gawe-gawe. Wis kumpul wong-wong marai jatuh high prestige. Waduh. Jatuh. Sing penting wong sik enom, dhuwit katik nyekel. Gelar wedok. Saiki nek kata arek wedok, waduh. Kirane yo koyo gak karu-karuan katik macak arek saiki gak karu-karuan. Engko idepe kurang ditambahi diwalik. Motone diwalik pisan. Iku sapa iku? Ngene iki ya apa ya nandi anake. Nah, iko. Iki arek inggat-inggatan iki. Pokoke lek arek mesti gegeran ambek wong tuane ta ambek dulure mesti tulung-tulungane gampang iki. Lho, Dek. Lho sampean tukang becak ta? Non, Tukang becak. ngeten kok tukang becak. Dalam apa? Tukang batu niki. Sampeyan ngawur wong celanane licin, sepatu putih, klambine putih, golek kaos kaki ganok sikil tak buntel kobot ngene ta. Nggih mboten mesti. Sampeyan niku pun ngoten nabine nek ganteng terus gak gelem becak ngoten ta. Kadang-kadang ganteng nyopet jenten. Oh nggih mboten sih lan apa sih? Lan apa sih kasing lan apa? Kula niki boten tukang becak. Bomo kula tukang becak lan apa? Ajenge kan ngeteraken kula. Teng pundi? Wangsul. Maksud teng pundi? Mriku lho nyabrang. Nyabrang. Kongkon nyabrangno? Nggih sampean napa timbang nganggur semsabrangaken kula. Tumang sama aku yuyu kangkang lah. Lah sampean nyarap mawon gak becak ya japlak. Wong ganteng iki koyo ngene lho ayang-ayangane wis ganteng ngene lho no. Kok ndelok potongane wong brengose gak jangkep ngono kok. Tapi lak sedep. Sedep lho kali kumpul bumbu nek turu. Loro, ambune ambu kecoa. Kok anggap aku iki bothekan ta ya apa? Wah, dorek rambutnya ngembang bakung. Apa ah? Wah, tumone rek akeh. Asih. Kok sampean neliti teko tumo bareng iki tumo aku akeh apa? Lah karo nempetan ana nduk kene. Rumah samu bedas aku metani. Tano. Ada. Ada banggaan ning gitar. Rocky. Panceni. Rocky anyar rek. Ya sik tak tuku e. Kok alungi lho sepuan iki rupane. Ngene kok kurang ajar sih. Bukan rahasia wong tengah jalan mesti sepuan gak sepuan nak urusku sih. Lah ngene jungkar-jungkir lho tengah pasar. Soal. Lah nang toko pisan apa tengah pasar iku? Lapo? Oh, anu, napa sampean pundi griyane? Lah napa sih takon-takon sampean iki? Anu, namana. Nama ngomong wis gak teteh. Namanya siapa? Pelo ya ngomong. Jenenge sinten? Kula. Nggih. Tini. Oh, Tini. Nggih. Pun kuwatir Dik lek sampean gelem kula rapi, nedhi kula beton nama sampean. Lho. Tapi nggih. Sampeyan niku ya napa sih angin ta ulur-ulur? Ngenteni rendeng dhisik lek beton, soalnya nongko dereng ngusum. Sampeyan niku aneh-aneh. Sampeyan nedhi napa?
anu mesti tau nggo mlayu dhuwit arisan mesti arek. Ngono iku lak kurang ajar ta. Sampean mestine sing biasa ngoten niku. Ngene iki bingung ya aku, wis kudu gandrung. Lah napa? Sopo manis kaya sira? Ngono gak gelem amen. Lah apa men? Wani ngapik duwe anakan. Oh, sampean tau dadi anu iki. Dadi nopo? Dadi menak jinggo ketara. Oh, guyang guyu. Oh, apa sih iku? Melok ae iku. Oh. Sampeyan sak karo genjeng kono gaene gandrung-gandrung wong tengah dalan. Kait aksi ngene adakno. Wis ngene wis kondo karo bapak. Lah napa? Nek dino samangku aku ora iso bali. Dene ratu wae. Lho ya aja ngenyek marang wong kaya jiwaku lho. Dadi wong kaya jiwaku. Apa kaya jiwaku? Sampeyan ngumpul ngoten ta? Nek kula niku wong wedok ngoten ta? Sampeyan budone tengah dalan. Gak isin lho diwadani wong gaya lali batok ngono kok digawe. Lah apa wong kula adus kena ge cebok maning. Oh, waduh sepatune Dik. Waduh. Napa syukur nggih? Sepatune pakune tek 2 kilo. Mriki sing sampean kula ideki mriki. Walah, kapan anu? Kapan apa? Kawinan. Lancang. Weton mau? Lah napa sih? Jumapon. Oh, Jumapan Nggih. 13. Sampean? Aku ya 13. 26 iku naga iku 26. Wah, iki mung ora rapi mesti catek-catekan terus iki. Sampeyan iki kurang ajar panjenengan diunjar-jarno tambahan delodok. Anu wong tuamu sapa jenenge? Sapa wadanane? Lho. Anu. Kon wadanan barang. Omahe ro aku. Cilik pundi sih? Simo sih. Tenan. Biar aku. Ya guyu lho nggih. Wis tadi pokoke oleh aku untung-untungan njaluk sembarang keturutan, njaluk gak klamben nak keturutan. Ya. Pantes. Bojoku sing dhisik kok. Kon ro. Oh, tak. Napa? Oh, mau biar tau tak obong barang pisan. Ngono iku paling kaya. Ngawur ae. Napa bapakku jenenge Dauk iku? Kon ngoten tak sampean bunyi wong niku lho. Ayo tak gandrung. Iki lho kok nyegal nyenggol sing Lho, ayo ta. Arek iki. Karo bapak lho. Sapa? Pato Hari, bapak. Hari klian iku. Hari oh, sampean nek sembah bapakku lho wedi sampean. Waktu hari kok waktu halim, sapa sih iku? Ayo. Kupinge. Kandakno bapakmu lah tasi digudha wong lanang wong niat apik, kene tak gawe apik, gak tak oret-oret jange kon iki. Masih ngoten nggih men ngene dalan ngeten. Oh, wis kondo wong tuamu lek muring-muring tak cucupe mbun-bunane. Ya napa? Tak cucupe mbun-bunane. Ana bapakku temen, Pak. Iki lho, Pak. Awas yo tak kandakno wong blangkonan awas kon yo tak kandakno bapak, karo bapak. Ayo tak anteni nduk perapatan kene nduk. Apane? Joge sing gak ketara ya kaya aku iki. Tak rewangi ndukun, ya tak rewangi sembarang tani ya. Mesti ndukun ya ngono. Panganan sak panganan tak hati-hati. Jaga. Pangan gelincing. Guys, katape arep aku. Lontong apa maneh? Sing tak senengi mek panganan kembang-kembangan. Kembang melati, sengir, kembang gading, ayit. Apa maneh kembang kenongo? Getir. Coba iku. Alah, luputin dukun tak rewangi tani. Sembarang duwe aku. Wong ingon-ingon iku mosok mung siji tok ana macem-macem, bebek 3, sapi 9. PT 28. Pemane wedhus 35. Bruwang 50. Buta 97. Alah ya apa sih iki. Ngeramal ta. Gak ngono-ngone lho arek iki mang nang ndi sih. Sak wayah samene kan mulih lali lho. Lho. Apa nak? Sangan ngantuk sampean. Lho ngantuk ya apa? Lah apa kon kok mulih samene iki? Lho ya apa sih aku mang lek sampean marah. Iya iya. Duwe mek titik sing ati-ati nek gowo. Iya ya. Nang pasar, penono pasare sepi. Terus? Ya aku ngenteni sepine wong mang gak mlebu aku. Ya Pak memang ngenteni sepine wong. Iya. Keren duwe larakan ta? Ya apa sih, Ya Pak? bapakmu iki. Wong blonjo kok ngenteni sepine wong iki lho, gak kliru tak kon. Ya bareng wong wis sepi aku mlebu. Gak ana wong dodol belas pisan. Wis bersih padha mulih kabeh. Pinter rek anakku. Gak lewat bandeng. Lah kono len apa? Lah iki, Pak. Salene Pak Gatul. Gatul. Iya. Pinter rek anakku. Apa gawe sih? Iya. Nah ngono aja kenalan nak. Jarno uripe grene tak
ceker-cekeran iki nih. Bapak iki wong padha putih ae lho. Masih bandeng ya putih, gatrol ya putih. Kan iki mang luru nggo nisor-nisor tandur-tanduran ngono ta? Iki mang ta? Iya. Gak tuku. Nah iya apa? Aku laren ndok ngene iku pinggir kali-kali. Aku nyek. Pinggir mangan iku mang. Lho gak medhok pergol mang nak. Lho ndi? Oh pinggir kali iku mang. Oh iya ana Pak. Mang gawan mulih nak. Ya apa? Cek itik-itik bapak. Kon niku Aja ngono ta Pak, saiki iki yo gak ono emak sih. Iya. Duit iki gak perlu gaya murah-murahan. Terus Tak iso karepmu, blonjo, karepmu. dicelengi. Oh iya nak, celeng ngono nak sisan bapak cek nyakem ya. Gak mangan apa-apa. Ya Kon ora, niku. Pak. Yo gak usah bandeng-bandengan, Pak cilik-cilik ae. Terus kan tukang apa maneh nak bapak? Nah iki apa? Apa iki? Hari petis bako. Oh iya, bapak doyanan yang bako. Emang bako kan tukang piro nek? Ya iki mek titik. Sakmene iki mek Iki titik. gak keliru tambah kene iki apa? Lho. Ya apa sih Pak? Kok bingung kan aku iki gak mau ngerti. tuku iki mang nggo apa tukumu iki mang? Kandhani wong wis gak ono ya mbuh tak saut-sautno sak oleh. Iki duduk mbako nak iki nak. Apa iki? Iki bodolane jagung iki rambute jagung. Kon iki ya apa bapak nek sengir kabeh bapak irungi bapak. Padha ae, lek iki dicampur mbek kobot wis tanggepen bakung. Oh ngono ta iya ngajane tukone anakku ya tak sedote nak engko. Durung ngocok banyu ta? Lho kon iki gak keliru ta. Sing godhog ngono mestine awakmu. Lah apa kok bapak kon godhog iku? Yo gentenan Pak, nek aku blonjo bapak sing pawon. Tin. Apa? Bu gelas mang alamu gawe wedang ta ya apa? Ika mang. Iya. Apa sih? Lho, wong rasane duduk kaya duduk wedang kopi. Sampe nombe? Iya. Kapok. Lha ngapa? Wong kumang kocakane kecap ya diombe. Oh niku pancene wis iso ae. Kecap wis entek. Terus kan mang lho, teko pas kok mbrabak-mbrabak lha apa? Iya Pak, aku ki mang ajane yo mangkel, mangkane wis gak mulih-mulih aku wis bingung aku. Lah apa kon? Tapi nangis aku isin, mosok wis gedhe nangis turut tembong ya. Sawangane. Iya ya. Iku lho aku mang digudho wong, Pak. Digudho wong. Sapa? Wong ndok embong lho, wong iku yo ganteng tapi kurang ajar ya, Pak. Lho. Aku lagi warah Kurang bapak ajar? ta. Iya, iya. Wong sing sopan nang wong. Padahal aku ya wis sopan lho, Lah Pak. ya apa wong Kurang pikir ajar. bapak nek dikontut ta iya ya. Terus aku jangan dirabi, tapi kok ndok Dirabi? embong. Lho kan niku tak yang dirabi. Iya iku, Pak. Entesan? Wong aku ya muring-muring. Lho bener ya iya. Ya Ya apa? pun kurang ajar nggih, masih kula wong wedok ta sik duwe wong tuwa, sik duwe bapak. Bener nak iya. Kandhakan bapak kula sampean. Bener cocok. Kandhakan ngene. Ya apa? Ya apa sih rupane bapakmu? Oh, sampean nek semrah bapak kula wedi. Ngene bapakmu. Jarane ijo Ijo? Enggak. Ngene bapakmu. Tak cucu pembun-bunan. Lho, sampe ngomong teko semono. Saupamane nak ngomong anakku, saupamane bapakmu dicocep kan ya apa nak? Aku yo melok nyocop nono. Lho. Rumah samu bapak iki kredo ta? Ya apa lho Pak, aku muring-muring ta. Muring-muring? Oh, tak celatu. Oh, ya ngono lah, iya bener. Iya. Tapi aku gak seneng Pak, nek gak sampean sing nglawan. Terus kan gak nrimano, tetep bapak kon nglawan. Iya Pak, golek ana Pak. Wong iya apa nak wong nak? Wong blangkonan. Blangkonan? Iya Pak, wong Lalu- blangkonan Pak. Lalu tenan kene nak. Wong blangkonan. Duh, ngenteni arek wedok balik tangga omahe sing ndi sih? Iku mang terus mulai tasik budal arek iku. Lah kok aku nduk kene tadi kembang boreh aku iki. Wis wis. Loh, sapa iki? Wes, dhewe. Iku apa iki? Oh, iki antarane. Ganteng, yo enggak nganggo brengos. Yo gagas patuan. Ngono perbuatan. Lho, iki apa sih kaitane ku lha Iya. apa lah? Lah napa kok sampean niku? Kok nyoba muring-muring kok. Tapi aja nyandak wong tuwa. Ayo, saiki Sing kula candhan iki kapan sampean niku? Sampean kula beta-betaken ta wau lah kok mboten. durung rumah sani. Lah kon salah. Enten omplong, anu apa? Omplong-omplong. Enten apa sampe metu-metu kaya kodhok niku lho. Kon rumah sani budare wedok. Lho, Hah? kok wau ta? Yo. Nggih. Nah, sing aku. Nggih. Niki Niki sih. yo anakku. Oh, ana sampe ngeten lho bapak mertua. Apa penyulang bapak mertua? Sampe kok medenteng. Oleh medenteng aku jadi anakku kurang ajar kon. Ayo. Waduh, njoba medenteng tapi njero seneng rasane ati iki. Kok seneng aku sih? Iku lho bakal mangan tuku. Lah apa ngempang mantu rupamu iku? Ayo, gelek-gelek ajar kon. Lho, lan apa? Lho, lan apa ya? Aduh. Lho, Melayu. Arek blangkonun.
glendang-glendung ae gak nyambut gawe nomah. Wis saiki jaran. Aduh. Kok niku lha apa kok niku lho? Aku ate ndelok wong baris saiki. Masih ngono gak nabrak-nabrak ngono lho kok niku. Kok niku ndelok wong baris tak diuber wong kampung. Ngolah apa sih aku diuber-uber sok guyon ta. Iki ngene lho Rio. Aku lak diundang kenduren. Lho, Diundang kenduren selek susu. kok gak gelem kok dipaksa ngono ta? Iya kabeh wis nglumpuk aku lak kari ta. Iya. Nyaut kopiahe bapak keliru blangkon. Terus Yo gak pantes lho kabeh kopian masa aku blangkonan ta. ya pantes ae sih wong iku mosok mego pakaian. Bakon blangkonan, bakon udeng-udengan. Kon kok boleh ulet ngono sih. Maksudku ngene lho, Dik, ya. Kopiamu tak silihe, tak Iya. bali blangkon iki. Engko enteno nduk kene, tak leno berkat gedang ijo sak lengen-lengen. Kok dhisik ta? Kon niku ape urip ngono ta? Iya, urip. Blangkon tak gawe. Iya. Kopi aku kon gawe. Iya. Lah siramu aku iki gedhe nilai gedhe aku ah. Lah kon gawe lak lodok iki kopi iki. Gak apa-apa kok mburi tak subul sapu tangan ya. Dhisik ta. Wah, kon dia sing ngeru kalau rek kedune tak sangkan wong bonongen kon. Wis Gak apa-apa wis dilu engko tak leno gedang ijo sing sak lengen-lengen ya. Entekno Temen, dhewe dah. wis aku wis paling-paling lek gedang ijo gak arep aku. bisa dipercaya kata-kata. Ngapa tidur? Marek, tak sile dulu ya. Iya cucu ya. Iya wis. Iya. Entek-entekno gedang ijone ya, Dik ya. Wis Oke. pangan sih sampe gak eling-eling ya, Dik. Iya. Golekne sing gedhe lah ya. Iya, iya, iya. Sing wijone nemen lho lho. Wah, tepak temen nek wah blangkon kita gaya apane gak koyo dalang. Blangkon. Lho, apa iki? Lho, sampean golek wedhus sampean ta? Saiki aku dirobah wae ya. Macam aku panggil ngono ta? Lho, sampean ku Ayo. sinten? Lah tak saiki ada awake digedhekno ate di plester ireng. Wis ta. Lah nek awakku lho saged mimpes iku. Ireng awake digedhekno rumah sampe cek panggil. Lah kula niki saged Ayo. ngedekaken awak nyilikaken awak kula niku ringsang ta. Kan rumah sampe meringsang enggak? Nggih mboten. Anak mboten iki. Boleh kan ayo. Lho gede. Ayo. Ayo. Aduh, gak mlayu bahaya iki. Lho melayu. Wong blangkonan. Mati lho. Wong nek jan oleh rezeki lho ngipi sak ngipi kudu enak ya iki. Mak bengi yo ngono jarku yo gak turu aku tapi yo ngantuk tok ae. Lho 2:30 gak kenek ngono iringane omah. Dadak lambeku dileboni orang-orang. War, Lho Ri, waras ta? waduh keringet temur. Kupingku cek kantil lah. Ya apa? Kupingku cek kantil. Lho kupingku sik kantil. Lah rumahmu disilih sapa? Oleh rezeki war. Lho ya. Oleh gedang hijau. Oleh gedang hijau. Waduh, wis mbelenger kok nek entek situk nae. Temen. Temen lah. Lho iya. Wis tulus karo ipenku mabengi. Lah iki mang ketepaan bodho kon. Aku lak jange diundang genduren tangga sebelah iku ta. Lah wis budal po. Budal iku wong kabeh gawe kopi ana aku mek belangkonan ngene. Kok sawangane aku nuweki sih, War. Katik ngene Ri, nek diaturi kenduren niku nek katik nolak berarti kon nolak rezeki. Iya, wis aja kesuwen iki gaen. Lah kopiamu tak gaen iya. Lah merengen. Wis tak iki gawonku tak tinggal diluk ae. Lah, Kok iya. gawe iki pantes, War. Gunung-gunung terus anjlok. Ya berarti kon nak ngancam patiku kon nek ngono. Lho ya gak ngancam ngono ya. Ngene lho kon. Iki kok tak olehno gedang ijo nggo. Temen ta? Dawa waduh. Bonggol iku wates ngono. Temen. Kon tak situk ngono antarane kemlakaran kon ta ya. Iya. Ya tak tinggal ya. Temen. Nah iya wis. Iya iya. Wis popok-popokno imanmu kon ya. Gak enak omonganmu kon niku. Tak dawakno oleh Langgung Padang. Hei, kon niku ndek-ndeki pikirku ae kon niku. Iya iya. Wong blangkon. Iki pe oleh duwe iki rasane. Berubah maneh ukurane. Pak. Adik dicil-cilin wae. Paling dikon benakno gentenge aku iki rasane. Adik dikurangi untune. Diganti apa jane untune? Lah wong itu meneng-meneng kon preteli. Sing mereka iku sapa? Wong mangsak ngono lemune, mundak lemu, mundak kulu saiki tambah kari walung to iki. Iki ya Sing apa? lawan maneh. Iki kawitan ya apa kaya ngono? Rumah sama aku panggil kok kon. Iya. Engko tak dhisik iki bae bakale ya iki diarani. Pengguyu. Lha mboten guyu wong kari gusi tok ren guyu. Ayo, Lho ayo lan napa niki? tak gepui gelem gak gelem tak gepui. Iki dadi apa ngepuk? Ayo, Mbak.
Ayo. Loh, cek dicek. Ayo, kok dicek. Ayo, kok dorong wae kira. Ayo, ayo bluang kono. Wis arek ngomong bengepak grek. Bakon gulung kemang bangga. Aduh ya apa? Aduh, ora apa war. Lho. Kon mari digebuk ya, War. Lho. Wong susu-susu aku perlu ngekeki. Wis kenduren. Kan iki dadi nujem takon. Aku iku wis mau gedang ijo aku mblengket lho. Ya apa lho? Aku wis mau gedang ijo aku mau Gedang ijo lho. Tak ganti gedang kelutuk. kon iku kate ijol blangkon. Ora apa, kate kenduren ta kon. Engko tak dhisik kok wis kedasan. Ya apa gedang ijo ni? Wis. Tak kene nawar. Kon njaluk mati nek pojokan pasar kono. Iku mang yo kate ijol kopi aku kate ijol blangkon. Gak asale blangkon iki mang. Dadi bae. Blangkon mang teko ndi, Pak? Ya teko Sapari. Wong teko aku. Ya apa? Teko aku. Mulane kon gak doyan gedang ijo. Aku mang teko iki. Nek kon gak arep gedang ijo iki Kak, jange tak ngangai kan ya. Ora apa. Bane prauto tangki. Ora apa. Lah iya lah iki mah perkara apa sih wong kepok sing gepuk ya Aku lak nggodho arek wedok ah. Engko tak dhisik. Engko mang digepuki wong kan. Iya perkara aku nggodho arek wedok, yo nggih blangkoni dadi sing nggawe blangkon iki digepuki. Oh, sing kok dhisik ijol. Lho, sirahe dhewe digepuki lho. Pak, Bapak, ajune Bapak rek kliru. Iki ngopo tadi situ iki. Gini sik gini, wis sampean jaraken mawon. Kin bapak sampean niku nek pun batune entek lak meneng karepe dhewe. Masamu. Golek ta? Sabar Bang, sabar. Sabar Pak, ngenteni ngonceki gedang ijo. Oh, dadi petekane teko anake. Kok gak di-stop iki ya ajur ndas iki, Mang. Antara terus karepmu ya apa karepmu? Niat ta, Pak? Sampeyan Apa sih? ngawur tok ae, Pak. Wis ngawur kan disumbari wong kaya ngono bapak tak medhot aja pikir bapak. Ayo. Lah iya mong sak iki sampeyan gepuki kabeh. Lah ya apa wong blangkonan hari ini? Sampeyan tak ngomong apa sih? Wong blangkonan. Goleki wong blangkonan. Iya. Masa tak ngomong gepuki. Lah ya apa? Takon goleki perlune tak kon ngerabi aku. Dhisik lah. Apa? Dadi kon mang gak perlu digepuki kon goleki sakjane. Karepe anake ya ngono. Nek kon rabi. Iya. Lah ngono kon nggawe wadal kancane mangan gedang ijo. Lah iya dadi rabiku kancaku cek ajur ngono lho. Jadi aku gak mangan gedang ijo tapi mangan gepuk sama gelegeken aku iki. Ngeten lho Bapak Martua nggih. Panjenengan niki kesusunya lho bapak morotua. jare sing salah Brahmi sampe. Salah paham. Dadi dikenaken dhisik mun kesusu budal teng pundi. Iya. Terus anak sampean ngomong napa lah lek sampean gepuk niki kula imbalaken wong sak pasar. Lah nggih wong sak buyar kabeh Aku niki. kadung emosi hari ini. Waduh. Male kula dadi sasaran wah. Emosi wae. Karepmu ya apa, Din? Sing iki lho, Pak. Kudu sing bogang, kudu sing lemu. Tadi kan pilih hari cara iki mang. Iya, sing brengos. Sing iku sing cilik iku gak gelem kok. Lah niki kula rambute dhewe niki menawar. Oh tak tonyo kon. Gak wis kon nek njaluk tuntunan sing kuru iki ya gak apa-apa ya. Gedele ya. Jawane ta? Takno. Lah iki ngene, nek Iya, pancen iya. sampean pun sadar, Pak, sembarang nu dipikir dhisik, mboten persoalan iki tok, persoalan liyane. Iya, Sing akibate teng gegeran niku dipikir dhisik, nggih. Iya. Kan ngoten, sampeyan niku nggodho anake wong ngene tengah dalan. Sampeyan yang seneng kali kula nggih sampeyan nglamar lho. Ya bapakne lungguh ono. Rasa kula gak disengkut ngene kok gak ngoten. Iku Ya apa? termasuk Ya kon bapakne salah. lungguh ono. Bapakne dilungguhi. Keliru. Dilungguhi kursine. Lho nak yang ngono. Ditamoni. Nah. Ini mana ngene nak ya bapak iki ya gak nglarang kon ngira adikmu ya gak nglarang. Tapi carane sing apik, sing sopan. Dadi awakmu kudu nang omahe Bapak Rono, aja sampe digudhong tengah dalan gak apik. Nggih, Bos. Ya. Nggih, Bos. Nggih, Sampeyan Pun. ada bapak ta? Wis saiki ngene ae wis sarene wis mari loro kabeh. Ayo ta. Wong limo iki ya. Ayo rengeng-rengeng ae. Dadi mulihno pikiran sing sumpek mang lho ya. Jula-juli ya. Kepuir. Gak apa-apa wis ah. Nggih, Mlakune ya mbek joget. mlakune ya mbek sayek-sayek titik ngono ri. Sik lek iso joget-joget lek kasih ngidung ngono ae. Ngono, Nak. Ya. Sampe ora, Pak.
Aku tak melok wis. Ya. Dadi bojoku cek ayem lah.